Saken menika caping gunung. Saking penggemar berat Ki Dalang Cahya Kuntadi. Ayo. Yo, Mbak Winong Nawangsih jumeneng Mbak Winong dikurmati ngangge lagu Kasih Medion. Oh iya, Medion Jakarta janji rukun tetep merdeka. Wah iya. Kula suwun Bapak Ibu mangke nembang sesarengan. Ingkang kersa nembang sesarengan kula dongaaken panjang yuswanipun murah rezekinipun. Nggih. Monggo nembang bareng nggih Pak, Bu. Ayo. Monggo sok dipun aturaken supatipun. Yo. Monggo Bapak Ibu panas-panas melaku yo. Panas-panas melaku orang gemepayung sedale diseret lambane wetong Surabaya geger kurusine sesarengan meleh. Ayo Pak Bu semangat. Panas panas laku orang gemepayung sedale diseret lapane wetong Surabaya geger musine ibu-ibu karo bapak-bapak nembang ra nong kino? Nembang Pak, sedua ya nembang. Mosok apal piye iki ne? Loh, apal Pak jenengan ampun. Lah aku ora krungu kok. Tapi jenengan tes Pak, bisa pindah malih. Oh nggih. Pisan malih nggih Pak Bu nggih. Pokoke sing kersa kula dongake jenengan murah rezeki pokoke. Nggih. Tanpa sinden, tanpa wiraswara nggih Pak. Nggih, bareng-bareng. Sampean sing ngomando nong, 1 2 ngono yo. Nggih. Oh, ngoten nggih. Ora apa-apa. Ngoten nggih, Pak. Mlaku panas-panas orang nggo payung ngoten nggih. Nah, nggih, siap. Matur nuwun dibenerke. Ayo, ayo nggih. Mlaku panas-panas ya ngono kuwi. Yuk, ya nang. 1 2 3, ngapa Pak? Aku Surabaya seru ngene iki seru Pak Medion luar biasa tepuk tangan untuk warga masyarakat Payun luar biasa elah kula kemutan Pak apa kula panggih buke ingkang kerudung ungu nika kala wingi nggih nate niku Pak apa oh iya. Nembang sing jenengan timbali emak-emak sing saged nyanyi panas-panas mlaku kula sawer. Nah niku buke rawuh meleh lho, setia lho kali jenengan. Menika ingkang jenengan. Masalah Bu, jenengan daleme lak nglames to? Masalah daleme nglames nganti tekan kene lho, luar biasa. Matur nuwun nggih Bu nggih. Gentenan kancane mosok rene arep golek saweran neh sampean. Kula dongakne mawon, murah rezeki, mboten napa-napa nggih Bu nggih. Nggih, luar biasa.
Matur nuwun, kuwi nalika neng kae lho, neng nggen apa kowe syukuran neng nggen apa lali aku, lali daerah iki. KUD. Oh. Aku anggar duit entek lali kok. Ya nggih. Terima kasih Bu, terima kasih, sehat selalu. Ya, caping gunung no. Nah, iki pamundhut iki. Ayo saka penggemar awake dhewe. Ayo coba kaya apa. Ya nang. Jengglengke nduk, siap. Ngono lah semangat dan dasare ya gamelane ya jotos-jotos, sound sisteme ya kepenak, sing nembang ya suarane halus, wonge ya ayu. Ha iya. Bocahe mutuk, Mak. Mutuk kuwi. Kuwi nang mutuk cara mbah-mbah biyen ngarani wong wedok ayu mutuk. Ya nang. Jos temane. Ayo. Lanjut. Waduh, oke aneh neh. Mari ngentek-ngenteni bengkok ngene iki lho. Ya nang. Pacita. Oh. Tak ndandut entak tudentung tak. Ayo. Iya no. Oh, ayo parian. Ayo timbang lamun Mbak Lia, yo parian, ayo ngrenggo desa mayut, ayo coba. Nano. Semaput. Waduh, urung madang apa yang pecel wis metu semaput lho ora. Ayo. Neng pinggir sumur. Pinggir sumur. Terus warga wahyut. Heeh. Mugi tambah makmur. Allahumma amin. Enggak Bapak Ibu ling amine ngangge lagu, ngangge seni no. Ayo, wong nembang mau apik kaya ngono. Dadi Allahumma amin. Enggak. 1 2 3.
Lho, Pak Broto, wargane jenengan kados ngoten kompake, mosok wingi dileti ra wayangane piye? Ayo anggaran. Ayo nggih. Selanjutnya Mbak Triastuti, ayo. Engko le ngamini ngangge lagu melih Bapak Ibu. Ayo. Tuku welut. Lunyune Tik. Ayo. terus karo tuku teri Terus muga sedaya warga wayut tansah kathah rejeki. Ya Allah. Kaya ngono lho warga kene eloke kaya ngono. Bu Tesi, ayo. Ibu Tesi, ayo. Ayo dadak ngangge anu no akik pirang-pirang no ayo. Ayo. Ana semut. Ana semut. Ngrubung bokong. Semut ngragas ayo. Lek sing legi yo ayo. Ana semut ngrubung bokong. Terus mugi warga wayut piyayine mboten sombong. oh dadi Allahumma cerdas ngono lho dadi lho ya perkara bokong iso dadi donga ayo elak tenan iki lintang asmara ayo diurut kesel ta Nduk kesel tak urut apa piye engko bar wayangan nek lek ngurut ngenggon lho ya hop stop mboten pareng Pak nggih anak iki sik kicah lugu aja mbok pancing-pancing ora kepengin tak jewer kupingmu tekan ngomong. Ae sanggere konangan karo Kapolri ini bahaya kan. Lho kudu diawasi kowe ra ngono ge anakmu ki ayu-ayu lek mbok jorak-jarak ki bahaya iki engko. Ya lah Bu. Bu nyapa lho Bu mboten ngono lho Bu. Lah mungkin Pak Cahyo nakal pokoke jenengan dadi bola kula. Bantu kula dadi satpam kula ya ibu-ibu ya. Lek nuwakal sampai mengke teng Madiun iki areal wayut Pak Cahyo nakal mang lapor kula ngejewer bareng-bareng nggih. Ayo. Lah nggih lho Bu, wong Pak Yayai dalang. Kedahe kan mboten ngurut to. Pak nggih diurut to Pak kedahe jenengan niku. Dewe malah mancing-mancing karepmu piye ora. Bukesi iki kowe meling-meling kaya ngono malah sampean arep ngurut aku iki karepmu piye? Mboten ngoten Pak, maksudnya niku kan jenengan capek ngono to Pak. Capek. Nyambut damel to nangge. Malah niki kan bledekan patang dina to jenengan. Oh, terus. Nangge kedahe kan diurut to kok malah jenengan sing ngurut iki pripun? Lah iya, sing ngurut aku sapa no? Awakmu dadi pon aku gelem ora lek aku kesel ngurut, ben aku ngeprak gen banter. Gelem ora aku ngurut. Jenengan urut anu mawon, Pak. Tumbas mawon. Urut tok tumbas iki maksudmu nggih? Urut tengah. Alat listrik kae to? Mboten lah. Urut sing anu ngoten niku lho, Pak. Ampun ngoten niku to, Pak. Mboten. Bocah ki ayu omongane elek. Mboten, Pak. Urut nek sing teng kados Nakamura ngoten niku kan nggih tumbas to, Pak. Refleksi to? Nggih. Ora tumbas, kita membayar jasa ora kok tumbas. Oh, ngoten nggih. Boleh nek wong liya tumbas aku ora ngerti iki. Lah iya. Iki mah lho, apa urutmu lho? Urut. Ayo urut. Ayo. Diulangi nggih Pak. Oh, diulangi. Ayo. Diurut Aduh. nganggo hang body. Kowe iki cah modern ngarani hand body ya, hang iki lho. Lah dirase mbae kula hang body, lah kula nggih manut to Pak. Oh iya, karo Mbak Bian hang ya. Ayo. Nggih. Ayo. Layak kowe nyinden bengi ya hang. Ayo. Ayo. Yo hang. Ayo. Hang ki. Masyarakat desa Wayut Heeh. mugi kathah rejeki. Allah. Amin. Oke, terima kasih. Tepuk tangan untuk hang body. Ayo. Ayo Umi, kowe anak wedok sing apik. Ayo. Nanti elek awas. Tutut. Tutut iki apa? Nggih tutut. Lho kudu enek manane tutut. Tutut. Suara kereta.
Tutut suara tak kira entut. Nah, ya. Suara kereta terus. Semoga semua warga desa Wayut semoga sejahtera. Semogamu double. Nah, terus Semogane pisan bae. mboten asal to nek. Double lho, ora oleh. Presiden amplope siji-siji ora itu double. Oh, ngoten. Oh. Berarti napa-napa kedah tunggal. Siji, iya. Kaya aku lho contonen bojo ya membukesi siji. Nggih. Siji A, siji B, siji. Allahumma. Amin tak keprok kowe lah. Malah diamini ora kaya. Ampun, mboten Bu, tenang. Aku wis dipleroki lho, Pak. Hah? Kula wis dipleroki Bu Kesi. Dados. Ayo. Ayo tututmu lho. Tutut suara kereta. Semoga semua warga desa Wayut semoga semua warga desa Wayut sejahtera. Allahumma amin. Sesuk bar wayangan golek ana aku ya. Kenapa? Meleto, ilatmu tak amplasin. Ya wis ora apa-apa, wis diamini dhewe. Ya nang tarikan nang tutupen sing apik minangka tepo tulodo karo para sinden sing nakal-nakal iki. Ayo. Apa hang body. Ayo. Klamut. Kowe malah horor ngono ora ya. Remasamu keri lho, ngawut ya ora. Lemah klamut ora. Mboten Pak, luwe ini kan mliyung nggih klamut-klamut to Pak. Oh iya. Klamut. Klamut. Karo mlumah. Lha iku obatmu keri apa piye? Iso klamut-klamut karo mlumah mendhe. Mboten Pak, tegese nek tangi turu terus keluwen niku lak nggih klamut-klamut karo mlumah to Pak. Oh iya. Klamut ngono to. Kowe mendhe tutupmu aku ngerti kok kowe kok. Napa? Klamut karo mlumah ngangge hang body. Ayo. Terus piye? Bar klamut karo mlumah terus piye? Mugi-mugi sedaya warga desa Klamut. Iso desa Klamut iki lho ora. Ayo. Desa Wayut. Ayo. Nggih. Ulangi. Nah, iya. Mugi-mugi sedaya warga desa Wayut pinaringan yuswa ingkang berkah. Allahumma. Ya, oke. Yes. Ngobar nyinden kowe lumah-lumah neh. Ayo. Ya nak terus. Panas udan aleng-aleng capeng Jawati murane wis muni. Pambut dikukuti wis kita. Bangane nggo senden. Wong ngoyo-ngoyo abote kaya ngono ora metu. Ha iya. Mau sore wis lenggeng kok ora ayo. Nang, ayo. Natian wadon sarata. Suara suling ngetan kali ngulon masuk langgam samping gunung
Belum. Nah. Bablasnya jaranan mas, tetep sampai dulu. Awas. Inok lawan sehat.
nganti adus keringet nong masalah ya. Ayo gulune nganti dileweran kaya ngono. Ayo. Semangat ku ya kasanah budaya ya, Mak. Kuwi kasanah budaya. Jaranan saka Tulungagung klebu kaya sore mau ana beksan tayuban kaya ngono iki ya kasanah budaya. Kabeh budayane dhewe ki apik, watone ora dicampuri karo bab-bab sing maksiat. Oh ngono. Kaya ngono kuwi. Ya bener Mak, bener wis direksa dijaga bareng-bareng.